Sing apik nomor siji, sing mutu nomor siji, sing asli nomor siji. Anies Rashid Baswedan, Muhaimin Iskandar, pasangan nomor siji. Menungso kudu gegayung nomor siji, yen pengen dadi pemenang kompetisi. Anies lan Imin wis oleh nomor siji, minangka rahmat ugi ridho ilahi. Pengenku nomor siji, pengenmu nomor siji, ngono uga liyane. Gerakan perubahan menehi keadilan kanggo kabeh golongan. Comong jogetan negara carut marut, akeh pejabat mentale tikus curut. Yo ayo bangun negeri sing junjung hukum, dudu negeri sing dirupa beksa raja. Pengenku nomor siji, pengenmu nomor siji, ngono uga liyane. Gerakan perubahan menehi keadilan kanggo kabeh golongan. Comong jogetan negara carut marut,